Assalamualaikum Mr. Bro dan Mbak Terbu. Kali ini aku warak jangan pitik alias ayam alias kuruk. Mau asih lele bulang nyawat nangon bakul pitik. Lah iki pitike sing arek tak eksekusi. Gue nyeneng ke bucu, gue nyeneng ke anak, tentunya. Ayo pelatroi mulai saiki, ayo ewangonon delok lur. Ayo mulai dieksekusi. Tuku titik bonusnya ndras jiru, lupat, limo. Rasah tuku, rasah nang kene nek ndas ki ora didol. Dadi diwehi. Yo dilalah nek nang Jawa ki nggo sop-sopan ngono kemblotak dipangan wong enak e pol. Wis ayo saiki tak plathokane kok dak selak mambu pitike ndang digodhog. Saling ku diluk meneh bojo bali. Siap gaman sih. Gaman. Nek nanggonmu jenenge apa lho? Gaman iki. Bendu. Cari bojoku ora bendu. Isak pertama-tama. Senjatane iki ana loro. Gunting karo bendu. Kulinoku nek bar diiris tak gunting ngene lho, dadi penak lho. Nek kok sampean senenge nganggu pelatoan aku ben rano suarane lagi piti-piti patimai piti-piti patimai iki emang jauh ra leh dipangan ya lur ya emang kene opo duntal malang ya lho tak golek wadah ya asasanku sehat ya lur asas dipai itu jenenge wong wedok pegawean ramu-ramu nek dituruti mending jagon kok isi jine lur. Sewiwi si jini kelotak lu kelotak plato ini ki ini jauh sekilo piro lor mungkin sekilo tekan ini puluh walu ini kayak gratis ndas nek ditakoni doyan das ini diwain das tapi nek ditakoni ra doyan das ndasnya tinggal nah mana nun dia sih baru gulune tiangu lor. Suara. Yes, ini kau gulune kau wedi di kolek kerongkongane ben resik kita dibuang nih kau ini kilon. Kucingnya nangis terus nyangeong tapi rata pakane mentandur mau tak muntah wis ono panganane dhewe wis rasah peduli kucing iki sampai deh ni mangkok ayo lur ya saiki kari dibelek kene oh sikile sik lur iki karang duduk bakul sih lur anu dadi yo kupune teko isik dinurbuhi dinurloso ya lur ya. Aku dia yurah tak iso motong ijane. Tapi daripada aku randai konten, ngangin lagi. Apa ibu kene saya lihat? Bule bu bondo lagi, lanang kawit itu aku yurang ngerti. Nah saya lagi cekere ya. Sik gawanane tak ditak-ditak nih sik. Campurke karo ndas sing koyo ngene. Kunggu sok. Motonge. Motonge miring-miring ra ngena-ngena. Lah iki butuh meneh siji peso. Nyuwek selakangan. Selakangane disuwek sik. Baru dibuka kene iki lur.
Wis rasah cedhek-cedhek pokoke padha ngertine. Ribet memang nek tuku utuhan ngene iki lho. Tapi nek tuku kilon ya dhewe ya rugi. Ora mangan cekere, ora mangan rempelo atine. Langsung ditotek ngene lho. Metu modal-modal ngene iki lho ya Allah Gusti. Nauzubillahi min dzalik. Ojo pikiran sing ora-ora ya nduk ya Le. Iki minggu hiburan. Nyuwun ngapunten menawi tidak etis atau apa. Dene nek wong moteng anu iki ra nggo etis-etisan ngene iki. Sing penting wis dibismillahi karo sing motong. Wis insyaallah halal. Karena aku agamane yo Islam, Lur. Nyuwun ngapunten sing beda agama monggo-monggo jangan salah persepsi, jangan salah memikirkan yang lain-lain. Jia nah, kaya apa ya basa Indonesia nang bareng basa Jawa iso. Nah, nek nang kene lho didole ngene tok. Nah, iki didol pun ora ana jeruane, jeruane didol dhewe. Ya padha kali nang Jawa. Cuma nek nang kene iki opo-opo diguangi lho. Kaya rempelo ati ususe ra digawa lho. Kaya ngene iki ususe dibuang. Dan nek kaya dhewe mbok sak silit-silite ngono ya dipangan to. Nek kene iki ora iki. Ngene iki mbok bojoku ya arek lho. Nek masakane dhewe arek, tapi nek iwak tuku lambo lho. Anake sijine nganti giyem njaluk tukokne ayam goreng tentaki popo. Bapakne ngomong gah. Raina masak dhewe arek jarine ngono kuwi. Lambuh bedane iki opo ora ngerti. Nah iki lak ana opo jenenge? Peru kah opo ya lur ya. Sing ijo-ijo sing dari pahit kena lur. Nah iki aja sampai pecah lur. Nah. Terus ngene iki ae. Bu urusane mengko iki lho. Nek direbus pakane kucing. Sing penting jeroane resik wis dipepeti. Ya tem ya. Arang uripe iki karo kucing lur. Sing ngene iki ora mentelo diwehne to ya ya. No, lihat telok ngene iki telek iki jenis sini iki telek. Lah sing ngene sing dawa-dawa ngene iki lho kok disret nganggo pisau kah nganggo welat nek iki ra ono welat e pring yo angel golekane iki golek pring yo angel pol enak nang Jawa blusukan nang dinanti ono oleh apa-apa ya lur ya krudukan nang sampean piye lur sing ngene iki opo-opo dituku, opo-opo raono, nek pengin duwe yo online betina yo kaya bayarane miliaran atusan juta. Bayaran cukup nggo mangan wis alhamdulillah. Kok ora online-onlinean. Kok ngene iki? Plekenuk. Kaya mpret ya cah cili Medudut gula apa ya? Gunting ya bis. Gunting jeruk dibolongi. Nah, ngontrot-ngontrot sih tak singjer nih hati nih sih. Hati kuku singjerkan dulu. Nah, campur dengan dikit nih bentarmu. Gandang ngono keter ngono opo-opo wis meneng ae pokoke dijamin bersih masakanku nanti iki jene bareng nang pawon yo opo-opo yo reget pawone Mbah Damis yo pun yo reget ora apa-apa jenenge kok ngene iki golek konten sing penting positif ya ora.
sampe rumangan mah isuk lur wis di jagal. Ya aku kile tuku ayam ki mah isuk. Obre ya ini jam 3:30 utek nang. Jani opo? Sano kerjane jane lur ki mah isuk. Anu pengangguran sibuk sendirilah sibuk. Lepek sih ya om ayo lho. Sak durunge kula matur suwun menawi onten sing memview video saya yang sederhana ini kan biyen ki aku wis duwe channel lho. Wis malah kaya ono paketan. Ya. Sik ya, ya. Sik ya lur tak anu sik ya. Isih ngomong ra paket-paketan. Paketku teko lur. Jajal ayo di unboxing jare nek cara YouTuber-YouTuber kae di unboxing sik to. Makarang cagake nganggo muntu ngene iki. Di maklumi baik. Ayo unboxing. Kita digontek. Walah bolong pisan lur saka. Aduh ya. Apa jal ayo lah uwet suket ini iki lur paketane blewer ora rapi peok-peok alah ya Allah Gusti. Garing malah Gusti tugel maneh. Alah aku ki lur pesen wit-witan koyo ngene iki ngati ning omran sok ngene iki. Alah wis muka-muka urip ngono ae. Ngerti lor kibet apa lor? Bet apa? Terus peng piro ngayin nanti bujuk guling ngamuk kaya apa? Bareng kok ngunuh dituku. Kaya nek urep, nanek ra urep. Nek jadi gawe. Entah warang-warang. Awas, namuni ra umum-umum. Ini jenai wong wedok ini. Wedokku ki ora kaya wong-wong. Pedokku ki aku kesenengi petandingan dudu sing koyo gumbal-gumbal muki ngene lho. Iki ngene iki golekne panci. Semprot dhisik. Ketrote banyu. Lho kucinge ora karo mangan. Alhamdulillah. Ayo dilanjut menang tak sak dipangan kucing betetanku. Oh, guntingnya tak nene ndi lagi. Mungkin tekan ngendi lho betet. Ini ki direbus sik. Ruwes iki dikerok ki kulo. Icrat icrit tangan ni saya apa pokokan wisu pokokan wisu tangkemnya tutupi cungre tutupi malah aman ya raketok merongos raketok pesek gundul mumpul otas budeng
Ini lho nganti si sapi, nganti si pasi penyakit yang saiki dik merasane lah. Ini ki kapan mari ini? Pedet isik, tak bedetane. Ini tak potong-potong, tak dudoi meneh. Sampai nunggu ya bosen toh. Tak skip sewae kone ya. Mulai nih lur, mung mau tak tinggal mbeteti ini. Wis tak kuwel, wis resi ren pelowati digulung. Ukare di godhok dikumbah meneh. Saiki eksekusi sing tak brutu nih. Brutu, nek brutu kami ndak makan lur. Buh nang opo aku dhewe gini. Padahal ngon daging tok bodok kita ini. Iki lho padahal dagingnya kuntalane kucing buar ora. Dik mau ta, Dik? Mau, alah ya Allah kucingku nyawa. Nyauri kan telan lur. Nek mau, Dik. Nah, satu aja sih, Dik. Lura doyan. Ngono kuwi. Kulino mangan mateng. Dadi ning ngene iki sedulur doyan. Aman dari penyakit ini itu. Ini kamu tak rebusi kayak nek kucing. Wis platok dhisik pupune. Pupu, pupu loro tempe siji. Ini nak tak putar dadi loro. Goleki pupune nang di mending siji ngene wae. Wong telu le mangan wis bene. Aku ora pinter nganggo bedu iki. Nah, ini gunting. Bohong Jawa-Jawa KW. Wis ngene iki. Ini cari bucu kok terasa gede-gede ora mateng padahal digotok nanti nyonyor ngono yang ngomong rasa gede-gede ora mateng tapi nek paha sak potong wae saleh dipotong padha wae curing kancane mung kon mangan separo dekne utuh siji yo foto wae. Guyon ya. Miyang-miyong kabeh padahal wis do mangan kuwi. Saurunge aku ngapung ini ngerangsung anak-anak tercinta dan terkasih gitu. Pusat perterakhiran. Mau mangan bengi lho. Ya ini kan ora butuh mangan ya enak dewe kumbah simpen kumbah sak sesuk meneh yo nek ana do dintek-entek iki nek entek golek meneh tak simpene nang gone kotakan sing adem yo lur ya. Oke, sekali ini ini yang mencotot. Iya, yang ini godok bumbu lho sawat-sawat kira wis bumbu nih ora usah sing macem-macem ya
Ya ngono sele ya lur ya. Tak gawe bumbu. Bumbune mek brambang, bawang, miri, kunyit, kunir. Godhong jeruk. Jane ono salam, ono serai. Ini males golek. Ya wis ya, ngono sik. Engko tak sambung meneh. Nek wis dadi masakane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lali dhisik kok sik. Ditonton alhamdulillah, ra ditonton kebacot. Antum tresno, antum sehat, antum rezeki. Muga-muga pinaringan kawarasan sedaya panjenengan rezeki barokah. Amin. Pun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. OTW pergodokan bosku. Godok sik. Kok terus penggorengan yang kumbengi. Tadi kita dadekno siji videone. Nah. Kok blur ngene iki. Nah, ketok kae. Ketok separuh mau kae disimpen. Nah, wis ngene sik. Kumeneh.